Seperti pangandel iku kang ngalangi bisa nundungi demit Rendungan padinan GKJ Purwantoro dinten Rebu Paing wolu September kali hewu selikur kacawe sake dening pendeta Yahya Tirta Prowita lan kawaca dening kula mirmaning tiaskar Wawasan kitab suci kapendet saking Matius Pitulas ayat 14 dumugi selikur bareng Gusti Yesus lanpara muridte wiss padha bali ana ing panggonane wong akeh maneh ana wong sowan ing garsane banjur sujud lan matur Gusti anak kawulo mugi panjen dengan welasi piyambakipun sakit ayan sakit dipun menika sampun saget ngantos Larenipun asring ndhawah ing watu utawi wonten ing toya. Sampun kawula bekta dhateng para murid panjenengan nanging sami mboten saged nyarasake. Gusti Yesus ngandika, "Kowe kuwi wong sing podo cupet ing pangandhelan kablinger. Pira lawase enggonku isih kudu ana ing antaramu?" Pirawase enggonku isih kudu nyabari kowe. Bocah kuwi gawanen merene. Gusti Yesus banjur nundung demit sing nyurupi bocah kuwi. Demite ya nuli metu lan bocahhe waras sanalika. Sawise kuwi para muride Gusti Yesus nuli padha marani panjenengane piambakan banjur padha matur. Sebab menapa kawula sayu boten saget nundung demit menika pangan dikandhe Gusti di Yesus merga saka kuranging pangandelmu delengen saumpama kowe duwe pangandel sing gedine mung sawiji sawi wae kowe bisa akon marang gunung iki pindah rono mesti gudhong mau bakal pindah lan ora ana barang sing mokal ing ngatase kowe nanging demit sing kaya ngene iki nundhunge mung srana pandonga lan poso. Haleluya. Amin. Para murite Gusti Yesus puskaparingan kaparingan kuoso kanggo nindakake mujizat marasake wong lara lan kanggo nundungi demit. Matius sedasa ayat 8. Nanging Ing cariyes Injil ana uga kahanan sing ora bisa dicukupi dening di para murid dhewe. Dadi, muride Gusti Yesus iku ora ateges bisa ngrampungake sakabeh. Sanajan wis kaparingan kuasa dening Gusti Yesus. Iku memulang menawa kuasa iku pinangane namung saking peparing se rahmate Gusti. lan iku uga ndadar percayane para murid marang Gusti. Ing padinan, nalika ngadepi perkara lan butuh pitulungan, sopa sing kita parani lan kita subuni supaya mbiyantoni wong tuwa saka anak sing sakit ayan iku wes melayu marang para murid. Lan nalika ora bisa sowan marang Gusti Yesus Gusti Yesus ngendiko pangandel kang cupet iku kang ngalang-ngalangi wong tua iku lan uga para murid bisa nundungi demit. Pangandel iku enere marang kuasane gusti. Pangandel kang cupet ngandelake kabisane dhewe Pangandel ngawohake wong podo sumuyut ngluhorake pakaryane gusti. Pangandel kang cupet, jupuk kamulyane Gusti kanggo awake dhewe. Demit sing kudu katundung ing jaman iki iku demit sing marai manungsa jupuk kamulyane Gusti. Rumangsa duwe kuasa dhewe malah bisa ngakimi pepodolan lan ngukumi liyane atas asmane Gusti. Kasus penutupan perusahaan lan pembakaran papan Bekti ing Sintang Kalimantan Barat Jumat telu September rongewu selikur kapungkur iku dadi tondo cupete pangandel luwih pracaya nindakake kekerasan marang pepodo tinimbang mbabarake bayrukunan lan sepiwelas piwelas ing urip bebarengan Nalika aparat keamanan lan pemerintah ora bisa Gusti Allah tetep bisa lan kuwasa mitulungi umat sing katindhes lan kaaniaya. Pandonga lan posone bakal kapiyarsa iki, awet sih piwelas Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, kula nyuwunake berkah kangge jemaah Ahmadiyah ing sintang Kalimantan Barat. lan ugi para warganipun pasamuan kangka tindes keaniyo ka lan kasiosio ing urip bebarengan kang ora adil lan ciloko Amin